Joget ora kudu kakan pola kaya kowe iki ngene iki joget lho. Lah malah kaya wong kena asam urat ngono kuwi. Sopo pengalaman kena asam urat? Kaya ngopo balon wae. Asam urat sopo? Lek lho. Joget iki ora kudu ngene, ora kudu ngene. Ngene iki termasuk. Lah padine ya ora iso gerak. Ya iso nek aku. Ya opo? Aku ya opo to sing ora iso? Coba. Coba kowe opo arep? Jaluk. Kowe ngetes aku to kowe. Ora. Lah apa kowe beleken kok tak tes? Apa? Coba kowe obo kira-kira apa ngono e? Jogetono kira-kira karo jogetanku apa endi? Ya, serampat, Mas. Serampat. Lah. Pangananku ndak sore nun. Wah. Ki. Pak gede kok panganan padake. Apa kowe mau? Serampat. Serampat lho. Diawali saka bawa joget serampat. Oh, serampat. Terus Mas Bukan, terus aku. Kosa aku. Oke. Lho. Pisan-pisan. Ewo. Ah. Oke, to serampat tuh kaya apa? Nyukur serampat tuh kaya apa? Jalan. Intan, aku nyembah barang ini. Ya, aku gini barang ini. Yo! Ya, eh! Ha-e! Yo! Ha-e! Ha-e! Yo-lo-lo! Oh, serapat kok di... Kok kacanya ngowele, ngowele kok... Ini mas termasuknya gerak ki. Ngowele kok... Sebenernya ketukannya pas loh. Lah yang gerak ki, yang gerak ini maksudnya ki orang kok terus tancep nih gon ngono. Wah, ngowele ini kesel tadi. Loh. Yang buat kayaknya saya yang instan itu duit apa ngono loh. Iki jenenge joget ngene ki podo karo olahraga. Gerak ke awak ini podo karo olahraga. Joget olahraga ini gendeng nopo bibu cahaya. Podo karo olahraga. Joget yang jauh orang enak, joget kok olahraga ki bi. Podo karo enak orang. Ngene lho mon maksud. Moh ngene moh ra tau kene aku. Lah piye nek? Aja ngono kuwi. Maksude ngono lho. Ngono piye? Lho, lah jare ngene moh. Ketok antem lho iki pupung galak-galak iki. Ora galak-galak to Mas, Mas iki. Oh, bar mangan tikus. Klarifikasimu piye? Kowe bareng tanggal tuwa kok malah galak iki. Lebone oke yo ngene iki. Piye? Joget iki piye? Maksude sing jenenge gerak. Gerak kuwi iki kan jogetan. Yo yo jenenge gerak ki jogetan. Lah iya, ngono kuwi kudu diimbangke. Ngono kuwi wis paraugone kuwi wis nyepak. Wis gawe irama. Ya awake dhewe kan yo sing gatukke nganggo gerak. Ha gerak. Gerak awake solae awak kuwi ben marai sehat, ngono lho. Nek kowe pengin sehat olahraga bal-balan, voli kuwi genah sehat. Yo nek dolewo genah. Oh, bal-balan aku genah. Lho lho lho. Kowe olahraga mu apa? Aku nu ya badminton. Lah iki wong kakean olahraga ning ora iso duwit-duwit ya kowe kuwi. Kok ora sehat dite? Sing penting iki saiki kerja, cuan, duit. Lho saiki lek kerja yen kowe ora sehat, ayo. Lho, kerja ki arep kowe kowe duwit terus
Kowe lara, lah duwite nggo nambake to. Ya iya no. Lho la yo yen sehat awake. Lho, rong karuan. Kowe sehat ning ra nyekel dit lerek-lerek kowe dingi. Ora we. Lho, sing penting iso utang. Nah iki, utange aja dipol-polke kowe. Kowe iki cah nom sing mbok gul-gulke utang iki lho. Pengalaman kerja iki penting. Nah, lho kaya aku. Nah, aku lho kaya momon. Aku kuwi nyambut gawe ning ndi-ndi to. Kira-kira rong lamar, kira-kira nek lowongan yo. Kuwi aku lagi melangkah ting ngene iki di tompo. Tompo momon kuwi. Lho, wong iki pengalaman ngono kuwi. Wong ketok-ketok. Wong nyambut gawe ning ngerti, berarti wis ngerti. Iya no. Ya iya no. Juragan iki wis ngerti. Oke, pengalaman karo contone padane nek misale adek iki nyambut gawe kira-kira kowe momo dikon milih bagian opo bagian opo lho dadi bos no ya eh mangsamu dadi bos ngono penak opo piye yo bos kok yo dadi mandor paling gak eh mandor iki kudu menguasai segala bidang lho padane kowe dadi laden tukang kuwi kamangka semen nyampur semene ra iso umpama aku tenagane yo bose yo no. Terus aku wis kowe kudu iso menyesuaikan juraganmu. Oh ngono. Apa gaweanmu iki kudu mbok lakoni. Sing penting iki apa? Dilakoni nganti ikhlas. Ngono lho. Misale kowe juragan, misale aku juragan, kowe kuli. Apa? Lah aku. Hah? Aku. Kowe apike dadi apa iki? Kaya ngene iki dadi apa apike? Iki apike dadi anu wae. Apike dadi barang. Oh dadi. Oh. Padane kowe padane pengin pengalaman kerja tak kandhani. Heeh. Dadi ben ngerti ngono to. Oh iya ben ngerti deh. Dadi sampean kowe arep nglamar gawean. Kowe arep ngamar gawean iki ben ketompo. Lamar ora ngamar yo. Heh? Lamar. Lha layak krungu apa? Ngamar. Kupingmu bosok gitu. Kowe nek arep nglamar gawean iki ben lho. Oh, kowe ben ngerti. Oh, dadi barang aku barang. Aku barange. Padane aku juragane. Kowe juragan. Paling ora kowe iki kudu iso ngajeni tepo sira karo juragan. Oh ngono. Iso mbedakke milahke antarané kuli juragan lho. Iki upama wong loro tenagane. Tenaga kok loro ki apa kakehan? Lah piye? Kakehan, nek tenaga ki ya siji ae. Oh siji. Kene gek barang. Kowe nek tenagamu loro kowe kok iren-irenan, kowe ora bakal munggah. Ora bakal munggah derajat. Oh iya iya. Kene kira-kira nyambut gawe nek kancane. Kancane paten ngono. Lho, piye to kowe iki? Kowe kok malah ya aku jadi nyambut gawe yuk kerja sama to ya. Oh lah ya aku jadi ngono, ini apinya ora. Lah piye? Ya apinya kowe iki tetep lho menonjolkan awakmu dhewe sik. Oh tenaga iki pikir ya. Ya no. Ora galak-galak to. Semangat to. Tapuk sisan iku. Padahal aku dadi juragan. Heeh. Ya golek kursi mosok juragan ngadep. Ya lah. Alah, kok ngono kok ya melek gawe kursi. Ki. Hah. Juragan iki kursi. No. Ya kaya kursine tukang parkir. Ha nah, iki juragan lagi bribek dadi juragan ngene iki. Ya kaya tawru kursi kaya ngene iki. Ning ndi? Sing golek kethek ogleng. Kethek ogleng. Linggo ning ngene iki. Lah wis ning ora masalah sing penting iki linggo juragan. Nah iki kursi ngarep toilet. Ya kowe aja cedhak-cedhak karo juragan ambumu gatel kaya ngono kowe. Ya rada rono to. Lah kowe ambumu amis gatel ya. Juragan iki sini. Barang. Juragan ini sini gue tengok. Alah. Iya dah. Ya. Kan Daniel. Kok logat aja ngapa. Iya nih paku nih. Apa berada. Halo. Ge. Ya ini bersama PT Semoyo Indo. Ono PT kok Semoyo Indo. Ya sak gelem itu juragan kok mau protes. Oh gitu. Iya. Oh nge. Oh sampun tuki. Tigang sak. Oke. Nge. Segera merapat. Oke. Bogang. Nggih, dawuh. Berase wis teko ayo pindah ana ning gudang. Pinter karung, Pak. Telung karung. Oh, nggih. Dadi kowe iki kudu iso menyesuaikan antarané juragan barang. Hehehe, tak dianting engko. Lah piye ta? Enek beras kok mbok cangkeng kaya. Lah piye? Ya lumrahe to, kaya ngono kok arek nglamar gawean iki piye to kowe iki? Kowe iki beras kok mbok eret-eret yo jebol. Beras dipangan. Buat eret-eret. Kowe ora ngajeni beras kowe caramu ngono kuwi. Oh dipodhok. He. Asale saka beras iki apa kowe? Lah. Piye to kowe iki? Oke, langsung masuk gudang. Bogang. Nggih. Telung karung teko pindah. Nggih. Aduh. Wes. Ya iki sak karung iki pirang kintal. Meleh, Bos. Telung karung kok ya lagi sak karung sing mbok usung kok ya. Eh, iki barang iki dak nyepak rono kok malah ngetutke, Pak. Pekoke lho. Kowe iki malah nyeneni piye to kowe? Lah kae barange ladang pindah. Gur kuli kok. Ayo.
rambut kayak kisah yang bener. Rodok cepet tau kiki. Gih, alah. Ngomongin kayak. Loh, seksi diurungnya ada pak. Kayak, wes teko berasnya. Berasnya piro? Telu toh? Telung karung kok. Kruing. Ah. Halo. Gih pak. PT semuanya. Eh, kue arne di kue. Iki wis mlebu ning gudang kok ayan tekan. Oh, tak jebret engko. Agite gacuk pidah ae. Padane nek arep nyambut gawe, kuwi nyawang juragan entuk telepon kruing. Halo, selamat sore PT Semoyo Indro. Pripun? Oh, njenengan betah beras. 10 karung. Siap. Nggih. Nggih, segera diantar. Siap, COD. Oke. Bogan. Nggih. Orderan beras 10 karung, ayo lebokin mobil. Aduh, COD 10 bos. 10 karung. Wasak we. Kudu siap sedia kowe koyo ngono kuwi. Berase sing 5 kilonan apa sih? Alah, sing raja cethul kae lho. Gambare raja cethul. Raja cethul untumu suwek. Eh, raja lele iki saiki biasa ya. Oh, ganti cilik. Raja cethul. Oh, raja nduk-nduk. Ruing nggih. Mosok ta 10 rung COD. Wis iki aku ditelepon dioyok-oyoknya nanti pindahi. Nggih. 5 menit nyampe nggih. Siap. Oke. Oke. Nggih. Siji, lagi siji lho. Mau kleboke telu, ketoke 10. Dadi wasak kowe. Mriki niku berase beras istimewa. Dadi nek jenengan pengin beras sing kualitas iki apik, iki yo ning mriki niki PT Semoyo Edo. Bogang iki wis dinteni iki lho. Saya tak pegat-pegat. Nggih. Wah, kowe obomu sak geleme. Nah iki lho, kowe termasuk wong ora taat karo juragan. Ya taat ki taat. Ana kleboke telu kok metu 10. Kan ning ngene gedang wis stok carane. Eh, ayo dadi sing berat. Budal dhewe. Lho kok budal dhewe piye to? Kowe iki anak buah ya kudu iso nyerateni juragan. Aku tak sing dadi barang aku. Oh, dadi barang. Heeh. Oh. Kowe pengen dadi juragan. Yo gah kowe. Penak juragan lho. Apa ya? Ya iya no. Ya aku dadi juragan. Piye? Aku juragan. Dadi juragan. Heeh. Oh. Kowe apa? Aku barange. Barange? Heeh. Waduh. Kowe kuli. Modar iki kuline. Ge kuline iki. Heeh. Oh. Modar we tak engkel. Suarane bele mau piye? Kruing. Kruing. Halo? Bisa bicara dengan salah sambung? Kowe tak antem ya jebret kowe. Lah piye? Bicara kok salah sambung iki piye to? Ya maksudnya iki kok note kok. Ya. Oh, kacang ijo. Oke, masih. Oh ya, tinggal dikit. Oh gitu. Oke, siap. Segera. Oke. Siap, Pak. Kacang ijo pitung bakor. Pitung bakor. Lebokke. Oke. Bosok kowe. Angkatan pitu Pak, niki sopirnya pun dugi sopir kacang hijau. Niki kersane langsung dilebet ke gudang ya? Tili iseng goni. Oh iya. Goni kita gane orang ditili iseng sedang borane ini. Ya krik, bisa ngeret-ngeret sopir ini lah. Wes cukup pak? Wes cukup tau. Cukup wes. Yup. Kayaknya tak lebok nih. Wes lebok langsung ya? Aku tak buka lawang gerbang. Tak buka ke gerbangnya pak bos. Maksudnya ini kacang hijau ini usungan. Lawang mobil ini sama lebu kok usung ini kok ya. Mobilnya sama lebu, dilebokke langsung. Halo, nggih. Oh, jagung. Oke, okay, siap. 50 karung. Iya, oke. Siap. Jagung 50 karung teko kae. Oh, iki. Ndang dilebokke. Siap. Oh, jenengan to, Pak? Oh, nggih, heeh. Pripun kabare sampean iki? Wis apik kok. Langsung mlebu. Oh, langsung dilebokne. Kae nggowo 50 iki. 50. Heeh. Tak anyani. Cekat ya. Senop. Apa nek treke tronton kok mlebu? Lho gudange gedhe kok. Cilik ya. Mung kowe iki juragan gedhe kok duwe gudang cilik ya ora mungkin kok bos, Pak Bos. Pintune iki cilik, gudange gedhe. Ngono lho. Pintune iki sedeng wis tak bangun meneh. Lho ngono nyeluk tambur. Kok ora tambur? Kok takon masang boto. Lho ngono ora laporan karo bos to, Pak. Lho aku kan anak buah cekatan to Pak Bos. Lho gek ngapa lho ngono ki anggaran ki ya perlu ditulis to nyo. Itu bantuan Pak Bos botol rong ler. Alah ya ampun lah gek semene kurang pora. Semene sementara tak ganti ndok. Jangkrik iki ya rembukan dagangan apa bangunan?
jagung wis masuk kabeh Pak Bu. Wah, jagung kok iso sampe nae aku dadi barang. Dadi barang. Oh. Kowe dadi apa, Wi? Bos. Oh, aja ora cetha dadi bos. Kowe kuli. Tulalit. Tulalit ya apa? Bel. Ya kaya gembot kae tulalit. Man, aja lali kaya malu, Man. Siap. Halo. Sopir lebokke, Man. Oke, Pak. Pun. Oh, pun siap. Monggo. Oke, oke, oke. Oh, podugi. Oke, oke, siap. Oh, langsung. Anu, Mon. Nggih. Kae drime lebokne mburi, Mon. Drime sing isine minyak kebak-kebak kae. Heeh, lebokne mburi. Pilang drime, Pak. Kita papat, petang dream. Bosok weh, dream isine lekong weh. Oh, ayo. Bangka ora kowe. Dreame. Dreame dibokne, Mon. Hei. Kole wis bar dilebokne anu, Mon. Kole bar dilebokne kae sing ning kono ditokke sing anyar. Pak lagi sak tangki lho, Pak. Yo. Ijik telung tangki kok. Kok sing anyar ditokke? Hah? Kok bar iki sing lawas dilebokke sing anyar ditokke. Eh lagi sak dream kok. Agi kurang telung dream barang kok. Wah, buat apa iki? Lah iya yen abot yo aja diusung. Yen abot. Piye to sampeyan? Ana wong nganggo kok pancen. Lumrah dream kok gelar karpet. Eh, kowe iki ngopo? Sopo? Oke. Lagi rong dream Pak J. Kok tak piye? Liyane lengo to, Cuk. Eh? Liyane dream ngono lho. Liyane dream. Kowe dadi kuli wae, dadi kuli. Oh, aku kuli kowe barange. Wah, dadi juragan ora patut. Model kaya pentol korek kowe kok. Lah pesenane minyak kruing. Halo, assalamualaikum. Aduh kok nggih. Lanjenengan iki mboten pitados kali kula kok. Napa? Kayu mriki niku super nggih, Pak. Nggih. Klugu super mriki niku. Nggih. Pinten? Oh, tinggi pembangun masjid. Siap. Oh, tikan gelondong. Siap. Segera dikirim ya, Pak nggih. Ude semoyo ini dong. Siap. Bawa. Siap, Bos. Glugu super. Sing telung glundung nggih. Telung glundung kudu niku. Heeh. Nggih. Kirim ngene Pak Rojak. Oh, Pak Rojak. Saiki. Wis siap. Glugu super. Siap. Glugu. Eh, kowe iki ngusung apa? Glugu. Ya nek kabutan ya aja diusung. Oh iya, kabutan ora diusung. Dadi Jek telung glundung lho, kok. Glundung. Abot tak junjung mau glugune. Glugune abot. Lah wong jenenge kuwi sak geleme usahane kok. Lah juragane usaha kayu. Nah, usahane kayu. Ya wis nek ora gelem kayu. Siap kono. Kruing. Genah penak. Nggih. Siap. Oh. Kula nggenderek seneng. Nggih. Matur nuwun. Napa? Nggih, nomor iki niku krotone kroto super. Siap. Nggih. Siap, segera dikirim 3 kilo nggih. Kruing bawa. Kroto sing di akeh nang rangke kae. Obongen. Wah, bari iki dikirim. Sik. Ki. Eh, tak cepake kayu. Siap. Sik nyilih korek. Dadi yo krotos ki. Krotos sik diobong. Ora, aku wis malih tong. Iya toh. Opo yo. Loh sakile mau usahane lho. Wong usaha. Wong kowe iki piye aku ngomongke perkara nyambut gawe. Ki nek Anda karo Anda kuwi karena aku pedot dek, kaduan. Loh iya no. Nyambut gaya ini yang penting tekun. Wong tekun ini bakal tekan loh, ngono. Loh iya no. Padahal aku ingin ini, profesimu sebagai apa? Ya gelan. Wes, kue pandemi ini makan apa kue? Ayo, makan kulkas, makan. Apa ya, kol lu tau kue ini? Oh ngono. Lah, kue tekun no, wes toh. Wes tak tekunin tek. Dengan tek to, ini hasilnya to. Hasilnya yo, dadi tek. Andani kok ning yo arep piye yo?
nyambut gawe kelancar. Kuwi nek ra ndek bojo ki wis sedih. Apa kok ndur? Wong rembugan gawean kok tekan. Lho, contoh kaya aku. Golek calon. Ya iya. Contone kan kaya aku nyambut gawe reko sawu gelem. Hasilnya ya oke. Heeh. Ning lek ora duwe jodho, ora duwe pacangan ya. Nah, duit iki terus tak nggo apa? Lho, ngono. Bingung sik gua. Tenang. Tenang soepku. Soep. Apa kuwi? Soep. Soep apa? Koncoku. Aku ora paham bare bahasamu. Soep apa to? Kanca. Basa ning kanca. Soep. Soep. Aku duwe adi. Oh, iki baru mulai ke Arab Saudi. Jadi Arab Saudi diengkulmu. Arab Saudi. Kowe ketok pucet mergo pengesan. Wis. Lah ila bareng-bareng kene wis jek. Ketok belum. Bengke sapa? Malah tak campur. Tak campur minyak. Aku diadi. Heeh. Ya engko kuwi lagi mulai ke luar negeri. Lah terus. Ya. Kowe kan butuh pacangan. Wah, kowe iki tenan ora to? Lho tenan. Aku ora ngapusi. Waduh, kacau iki. Ngopo? Kabari keluargane sik. Ngopo kok kabar? Lah iki mati ya. Mati kok ya. Diuripne. Wah, gara-gara kok bengke mau. Wis, tambah klipon wae. Eh, boso. Dagelan ora lucu. Mateni klip on. Eh, Cik. Wis, Mas. Muni, Mas. Nurung. Rumune aku naik-naike kok. Eh, kok wis rumune kok mbok naik-naike iki. Maksudte tak naikke ngono lho. Lah, aja naik-naike. Aja naik-naike. Apa-apa ki nek aku dadi. Heeh. Ki lagi murid kalau luar negeri. Ya engko rayunen. Heeh. Yen gelem ya jodhomu. Tenan porak. Tenan. Duwe ora dikuwe. Ya duwe. Wah, dedekmu sekilan ora tekan. Ora. Lho, lah aku mergo dhisik aku pas curiga. Kok curiga? Adine dhuwur saka Arab Saudi to. Heeh. Kuwi gak unta. Ora ya menungso. Adiku dhuwur mega aku di arep metu dipancal, ngono lho. Dadi aku mbundhek. Sik to piye-piye? Balen ngono. Aku metu sik. Lah karo adiku dipancal, ngono lho. Oh, metumu mergo dipancal adiku. Heeh, dadi mbundhek aku. Nek adiku dhuwur, ora enak sing mancal. Oh, alah. Kuwi lagi kok Arab Saudi. Saudi. Heeh. Dadi metu perkara metu kepancal iki wis dadi ndek ngene. Ndek aku, adikku dhuwur. Oh iya. Ya engko rayunen dhewe. Ya sapa engko antarane kowe sing sing dadi apa sing gelem sing dipilih. Sing dipilih. Ya ora apa-apa. Nek perkara kaya ngono iki aku ora sombong lho. Ya. Kira-kira wong wedok ndi to sing roh aku iki kira-kira ora klepek-klepek iki. Eleh, eleh. Modele. Kita tak celuk rene. Tenan lho ya. Tenan. Engko wes kowe piye ngopo to? Iki lho tak papake ngene. Kowe engko gol jentik kok ngawure. Kowe engko piye caramu rayunen supaya ben tertarik karo acara iki? Oh ya tak celuke. Wah, gas de dhuwur. Iya iya. Aku kok ora yakin nek bowo ki duwe adi dhuwur. Lho, perkara kowe ora yakin iki ora masalah. Ki delon pawakane delon adiku. Pawakane. Lho, iki to mbak kok, Dik. Loh, pawane di dhuwur ra. Aku cendhek kok. Iya iya iya. Wis, iki jane apa lagi paduan warna apa piye? Kok paduan warna piye to? Lah, jale wae bengese jedhet kaya ngono, kae pakeane ijo kaya apa iya. Oke. Oh. Ki jar kok luwan iki, kok arep Saidi ditutup. Oh, nganggo diblongsong. Heeh, kok arep Saidi wong lagi wae. Oh, kaya klengkeng no. Lah kok nek mateng apa roh kuwi? Kuwi lagi telung dina nang omah. Nek didelok saka idepe. Heeh. Idepe ngembang bakung. Bang bakung. Lah ya alise kaya blarak sempal. Weh, alise blarak sempal. Lha maksude kok alise blarak sempal? Teh. Piye golek anu ya? Kowe wong loro to golek pacangan. Wis ndang minggat to ngono. Tak rayu dhewe. Yo yo. Wah, kita masuk, Dik. Wis ya. Iki cocok iki no. Dik, kowe kowe nek ndelok pasake kowe ya. Ya kono. Didelok kok bodine kaya kendang bom. Kendang bom piye to? Ndlucur. Lho, ndlucur piye kuwi wis enek bodine kuwi kaya kendang ciblon. Kok iya? Lho piye to? Berkah. Weh. Eh, Nduk. Rene Nduk, linggo rene. Nuk kene. Kuwi cara-cara gamelan kuwi pawakan-pawakan anu bonang kuwi. Oh ya ora bonang no. Lho iya, bonang kuwi cuwarane apik lho, Mot. Mengko lho, Nduk, mengko. Mengko lho, Nduk, mengko ngono. Anak aku ora kaya rebab. Piye? Suarane kaya rebab ngono. Mosok. Ngenge ngono, ngenge ngono. Hei. Dek. Lho urung apa-apa megel, Mon. Iki to bareng anu kok lungguh ya orang-orang itu.
Mosok. Celun kon linggune. Padang pasir kok. Nduk. Nek lho nuk kene. Atret ae iki apa? Nek ndelok bodine ketok aku ingin ni. Aku ingin tenan ngene. Engko gek-gek memeti mon. Heh. Lagur nang ngene ae iki. Dek, nuk kene nduk. Nuk kene lho. Wah, jan. Aja nggur linger. Nah, nggur. Nuk plek. Plek. Bayuh bemper iki. Apa? Jangan nyeneng ke mangkok. Aku ingin nih. Kowe ngopo to, Mon? Kowe tebok. Mbok biasa ae lho. Ben ketok kulo ya ngene iki. Oh. Kowe coba anu rayuanmu kaya ngopo? Dik. Guyu tok iki. Kok gak kuntil kowe iki? Maksud ta? Kuntil anak lho ditutuke ngono lho. Lah ya kosek wong kene urung tutuk. Rayunen. Dik. Lho, guyu ta. Durung tekani lho. Ndang rayunen sing padane-padane, Dik. Apa jenenge? Apa jenenge kuwi? Bapakmu bakulen to, Dik? Heeh. Aku nyawang kowe kaya kelet ngono-ngono kuwi. Oh, ngono ta. Iya. Dik. Bapakku bakal lem tadi. Lho lah jare kaya kuwi. Liyane sing kreasimu to. Oh. Dik. Apa bapak dodolan gula? Hi. Aku kok wedi karo bujine. Aku mriding e, Mon. Eh, ning biasa wong wedok ning ngene iki feminim. Hah? Dadi gawe penasaran atine wong lanang. Oh, ngono ta. Lho ndi mu? Iki lho. Oh lah, iki kataran. Tak kira potok. Dirayu. Dik. Bapak bakal gula ya? Pantes awakmu manis. Man. Dek, nganggo sok beker, Man. Biasa wong wedok. Guyu iso kentul-kentul. Biasa wong wedok feminin gawe penasaran atine wong lanang. Lagi lu gue iso mentol-mentol. Iki lho, Man. Oh, iya. Tak plintrek. Aku ada bapak ora ge bablas, Dik. Kowe iki 134 to, Dik. Apa kuwi? Renek duane. 12 124. 1134. Tidak ada duanya. Oh iya bener. Tangane antep ora mumi. Hah? Iki ketoke ning kono iki guru senam. Oh iya. Oh. Nanti mau. Iki lho, Man. Aku akhirnya kurang 14 nih. Dek. Awakmu yang tak sawang ki kaya 1528. Apa kuwi? Nomor togel. Wah, kowe rayuanmu terlalu ekstrim, Dek. Lah kowe mau renek loro nek. Dek. Kowe sumbene urip karo bogang. Kowe bakal iki 568, Dek. Napa niku? Renek tujuane. Lho nanti mau. Iki lho, Man. Bocah kok sese katarak. Nggih. Dik, nggih, Mas. Ya tak sawang-sawang kaya nomor 521. Napa niku? BR. Ki, makan titit kuwi. Makan titit. Lah manuk ini basake apa to, Kang? Oh, lah yo. Ya manuk ngono lho, kok kanggo titit. Ki, apa? Ki ketoke mbiyen bocah iki. Gilaan iki tomboy ya. Lah kok sakit? Piye? Kukune dodo banget iki, Kang. Mon, sing jenenge ning Timur Tengah, kuwi nggur padang pasir. Lumrah nek sikile iki jepat-jepat ngono. Wong ya nggo anti selip. Lah nek jepat-jepat mboten. Jenengan nek dong rayu niku enten napa to? Ngene lho, Dik, critane aku iki to, pengen golek bojo. Nah, bojo kuwi bakal tak pakake pesugihan ngono lho. Met. Kowe ngapur kok. Ya ora Mas iki. Aku pengen dadi bojomu to, Dik. Adek iki ya mengarungi urip bareng, susah seneng bareng, kaliren bareng, sugih bareng ngono lho, Dik. Nah, syukur-syukur iso nampa panane keadaan ngene iki. Lek cepet tanganmu, Dik. Nggih, Mas. Jadi gandeng to, Dik. Oke. Aku ngelak. Lha kok sakit, Mas? Aku ngelak, aku pengen mimi. Pengen mimi. Bogang. Apa? Dene, Dik. Nggih. Aku iki apa ya? Manut omongane wong tuwa. Iya. Ngene wong tuwa kuwi krungu to. Napa? Le nek golek bojo kuwi yen iso
ki tangane sing enek wulune lha enten napa cebu aku kan ngono to heeh kuwi nek tangane enek wulune kuwi sampean bojomu masakane enak oh bener pokoke aja nganti kleru sing sikil akeh wulune lha koso kuwi banci oh heeh wis enek wulune dek iki genah sampean nek dadi bojone awake dhewe kuwi genah masakane enak iya wah iki rak ketoke gejala iki mas gejala apa lha nganggo ngene bareng iki seto dek rene kang rene ye nek didelok kok ukurane kok gonku kalah gedhi-gedhi wi. Apa iya? Hmm. Oh, coba teman-teman. Wah, iya iki. Ya iki lak ngertandani wong wedok kuwi kan senengane nyambut gawe. Oh, ngene. Ngene iki lho. Wong sing nyuar gakke bojo iso men ngene iki. Wong wedok gelem nyambut gawe. Oh. Iya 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 iya. Hmm. Iki sampean pomodo dadi bojoku. Terus tak keropok garing ngono kae. Rumah samu ki kado ijo apa piye? Umpamane ngono lho. Dik. Nggih, piye kan, Mas? Aku ki pengen kenalan to. Aku ki wis tenanan karo awakmu ki. Masa. Iki guyang-guyang tak pateni tenan lho. Wong lanang ya. Sing piye ngono lho, yo ben gawe penasaran, gawe penasaran karo aku. Penasaran kayane gawe lagu coba. Kok mundur. Nggih. Kowe pengen dirayu nganggo lagu? Nggih, Mas. Ibarat esok mendung awan aku kutenan. Yo aku tili-tili pengitake capi. Kok iso mbok kecapi bareng kecapi? Lagu. Sate apa piye mbok kecapi? Lah kowe nek arep nyayu nganggo lagu piye? Nek tenangan coba. Kene. Lah, piye to Mas? Aja Jawa-Jawa ta. Oh, ngene berarti. Lah iya. Aja mbok tarik ta. Lah mbok tarik. Mbok tarik lho kok. Iso. Ayo Mas. Aku takut kok. Kok mati. Lah jebret lho. So, iki nyanyi apa? Kuwi lho lagune bocah-bocah kuwi lho. Tepung kanji aku ra mundur. Lah iya tepung kanji. Dek, iki tenanan ki cah loro gelem karo aku tenan. Yo, kowe kudu menentukan pilihan. Oh, cah loro ki kudu menentukan siji pilihan. Yo iya to. Yo. Padane yo aku kan oke okay, secara body aku ki wis well. Heeh, bodiku. Well banget karo kowe. Kowe ki cara-carane wis bodimu kuwi wis pitik lehor wis. Pitik lehor. Eh, dadi ndoke. Kok iso pitik lehor iki lho. Ndoke akeh sumben bakal. Oh. Lah aku kan urung ngerti ta, Dek. Wajahmu ki koyo piye? Ha ngono lho. Kudu ngerteni wajahmu. Dadi ya iya to, Dek. Wong sumben padha ngertine, padha ngarepe. Dadi wong nek wis genah kan ya ya ngertine kok. Ya matane ditutup sik, madhep ana sik. Aku ya rada isin-isin ngono ta. Mas madhep rono. Eh koyo iki ya. Kuwi mesti to pacake ayu kae. Kene mesti dekek 3 meter kae. Padha kok 3 meter ya apa dekeke sak rai nopo piye? Ya wong dekek iki nek sae dhewe kan apik ya. Ya Dek, wis ta Dek. Hah? Wis ta. Bareng masuk sekedap melih nggih. Aku wis lak ra sabari pengin mancal bogangi. Rada angel Mas wong wedok ya biasa ngono kae ta ya rada sabar. Aku kan mau sabar to. Aku senteni kok. Isin-isin piye ngono? Aku nek wis adek wis rapi to. Kok piye Dek cus? Heeh. Aku wis rapi abar banget iki. Sumben aku nek dadi bojomu tenan kuwi njaluk apa ya Dek? Tak turuti. Padahal kuwi njaluk ning mall. Terus kuwi njaluk blonjo ning ndi? Nggih. Aku sago ngeter-ngeter terus Dek. Wis Mas. Wis. Mpun. Wis. Aku ra kuat iki aku iki. Ditungi nggih. Tenan lho. Sik rada mundur sak langkah sak langkah. Oh. Heeh, mundur terus jenengan rada nganan. Heeh, ngiwo. Aku dicemok bangkan kuwi. Rada mendek. Aku iya. Mendek. Heeh, mendek, mendek. Tangane ning dhuwur. Mlaku maju ping pindho. Eh, iki apa to iki? Mendek, Mas. Ya madhep mburi bareng-bareng tak itu ping telu, siji, loro, telu. Wow. Cis, oh. Aku sing Mas. Ki. Mosok lagi noleh nggo retuk tepong. Loh, ra masalah kandhane aku wis ngomong to. Ngopo wedok iki gawe penasaran atine wong lanang. Yo. Wow. Piye Mas? Luar biasa. Piye Mas? Wow. Wan. Mas. Wan. Mas mau. Wan. Piye Mas? Wah. Oh, dele kaya Dora. Mas Maman. Apa, Mas?
iso kan yo tanggung jawab. Krasa apa? Nek nek krasa, heeh. Podho karo nggon. Yo ora. Aduh, diangkrek, aduh. Bawa! Aduh. Bawa! Wah. Diangkrek. Hop. Bawa! Piye to? Akhir ini seneng aku, Mas. Tak jebret tenan bawa iki kok. Bisa para, Mas. Piye to? Gendang diayahi. Wah, apa? Modele kater kok. Iki manusia jadi-jadian. Jadi-jadian piye to? Iki Ultraman kuwi adimu iki. Adikku kuwi yen kono, kuwi terkenal kaya artis Kris Dayanti. Baru lho, lah kok Kris Dayanto iki? Wah. Saya tak cangking kleru. Debok bosok gale asem. Lagi ketekuk lengene we boyo aku kena. Debok bosok gale asem anak putu kojo tirun. Debok bosok gale asem anak putu kojo tirun. Kendang. Wis. Ora. Wis pipen. Pen wis. Wis pen mon. Kuwapok we. Wis tekno ngono. Mas. Kuwapok we. Ben. Gosok rel. Alah, Bu. Wah, luar biasa. Mau cari kalau karo aku. Wah, Bu. Ma aku dirayu-rayu. Modele rambutmu dua warna. Iki aku njaluk turu. Kok gegek, kowe kok blukon kowe kok. Ora ya malih, kok setengah turu malih kowe kok. Sing tanggung jawab kowe iki. Lah piye to? Aku njaluk tulung tenan. Heeh. Tulung cencangen adimu ngono. Kok cencang piye to? Op. Sik, aja menang kelek sik. Op, iki mau adikku. Mulane kok tangan diambu ambune areng tok. Lho, iki kuli. Iki lha aku wis omong to, iki mulai kok Arab Saidi. Lah iya, nek kowe iki ya mbok ngomong wedok apa ora ngono lho. Lho, lha kowe wedok apa ora? Sopo? Iki momen kuwi sing kemaju yel-yel. Mbahmu subal tok sine. Mulane aku batin to, Gang. Ngapa? Lungguk mingsat iki mergane lho, posisine ning anu kuwi. Kecepet. Apa iki jan kecepet? Kok iso mingsat iki apa? Kowe aja sekali-kali gacul buri kowe. Lah ngapa? Nah, senep dhek. Ora iki. Wong wedok ayu iki. Iki wong wedok. Oh, alah. Jebulit gagrak petek. Eh, aja rono-rono. Lah kok wis entek nggone? Oh, gur semene tok. Ora wis. Oh, tak giantung kowe. Tak giantung tenan kowe. Kris Dayanto. Eh, nembang. Nembang. Wis pegang ya. Nular. Eh, kowe nular to? Gur-gur iki. Mosok to? Mosok iki nular. Coba nular, Mas. Ya coba Kang. Cokoe Mas. Mosok nular. Cokonen to. Go. Mosok kowe mau mbok-mbok kowe ngene iki to? Heeh. Mosok to. Diomongi ae. Aja dikene aku. Aja. Malah. Wah bahaya pi. Buangen kono. Aja lho Mas, piye kanggo dhuwit kok. Lah kowe gawa barang marai nulari kok. Oke. Malah mau kira si dok ngeser aku ora to. Malah keracunan aku. Yo alah, tiwas lehku seneng tenanan, tak gawe api-api iki mau. Eleh, api-api. Wis njakke, Nduk. Are nembang apa? Monggo. Aduh. Apa? Ono mumpung sing nyabet. Saron ki Kang Mas Mar iki. Nah, wis genah apa-apa dadi. Wis. Cetho iki. Aduh, Dek, aku sing luput. Kleru. Ayo, kleru apa? Kleru apa? Kleru terus aku. Ya ya apa kowe iki lho? Kok adik sing penanggi to. Oh, kula. Sing kaya karo kowe.